sedaya prajurit saking Kasultanan Mataram sampun siapa nenggoda pirandelem Kanjeng. Upami kados mekaten budale sedaya prajurit Mataram tumuju wonten ing Kemangiran kula pasrahaken dhumateng panjenengan. Menawi kersanipun kados ngaten, wedal sakmenika badhe kula bidalaken Kanjeng. Sanjata lemaksana makita kita. Anjo! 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 Marang sak kabeh prajurit Mataram. Ojo meni pawarta kang kucino marang sesembang paduan Sinoman. Anjo! Anjo!
Wong Mataram. Yen pancen kowe iman karo nyawa. Minggir. Rasa kok bacot ke laku. Ditentone kok nang kene. Kowe mau sing bakal wani pati. Yen pancen kowe ono bukan papan kene. Oh, alah. Goblok ae lho. Padha iki goblok.
Aduh, mataku berkunang-kunang. Dasku bilang, walau ini hati ya. Gue aja belajar terus. Aku kesel. Oh, bilang ini loh. Anakmu belajar. Bapakku ketak. Ini apa ini? Tuh, ini apa ini? Orang ajar. Gue ini bodoh gue ini. Wah, anak ini loh. Gue ngomongnya jelas. Gue ngomongnya gue loh. Apa ini? Kenapa aku? Lagi apa lah? Ini aja ngawur. PCP pengeluaran baru. Ini aja ngawur lagi. Apa? Oh, anakku mati. Anak mati. Hah? Anak mati apa gue mati? Kok anakku mati piye? Orang apa-apa. Loh, ketemu raya ana carane no. Besok tak ganti celeng. Waduh, aja ngawur, iki aja ngawur. Aja ya, aja iki. Aja. Apa, Jok? Anakku jadi cilik. Orang apa-apa, anak cilik-cilik kowe kok mati. Anak ben diopeni dino. Loh, lah sing ngomong iki sapa? Kowe ngomong Kurang ajar. Iki seminggu ora. Wah, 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 tembak. wah ini yang gua.
Bro. Gak mati aku. Berdilem ngapusi berdilem. Polisi, apa polisi? Polisi, polisi, polisi. Jaluk mati apa urip kowe? Aku jaluk urip. Wis, Yen kowe nyoto-nyoto satrio. yo, Bojo menang. yo, mati. Tri. Musuhe mundur. Lek Parjo. Rene le. Musuhe dol mundur tangan hitam wis siji-siji. Wis, balik nek wis. Balik.
budaya. Matur nuwun sing wis nyponsori ketoprak siswa budaya. Sapa ae? Yo ora ro monggo sing arep nyponsori ketoprak siswa budaya. Terus di luar negeri maupun di Indonesia. Hongkong, Thailand. Hongkong, Taiwan. Silakan nomor rekeningnya di bawah ini yo. Di sawerane ning kene. Kirime ning kene. Rekeningnya. Tak sampurnakno teman. Ekonomi. Aku kok kena, Mbah. Wedi nek ketularan. Ora apa-apa iki. Jarak ditoto 3 meter loh. 3 meter. Kayak wedi nek kena kopi 19. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Asin. Asin. Iki mesti donga apa ora? Ya kudune. D-A-S-I-N. Yasin. Yasin Pak Asin. Ini melingi ora apa? Tidak boleh dikeplak-keplak. Replek kok. Nek apa? Rapi kowe. Terapi yo. Bagus ye. Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu la ilaha illallah. Iku apa? Tidak apa? Jare Yasin. Loh. Entar donga malah ngalah. Ya bener. Iso kuwi iki tak tahlil kok. Kudune aku. Kene. Kowe ah. Kok kuwi nek iso kowe. Iso kuwi kowe kutok. Model ora lho. Model ngene iki lho. Anu. Gak kena corona. Ya dungu. Sing rapi. Cek. Wis rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Ummi. Ummi. Iki dangdutan jenenge nyanyian. Arab lho, Arab lho. Arab yo Arab ora. Donga. Ora ngono carane. Carane piye? Jok, contone jok. Ah, Ono kok donga. potongane ngene masa iso model. Ini tahlil terus dong. Jawa. Oh. Rone. Yang hei. Iki kose omah nami. Kene lho. Bingung dene. Anget kok. Apa tak terus donga bar sembayang ta? Ini kok. Nyanyian iki. Lah, gila. Lah,